Di Pak Warno tak kon dongeng ngene kanca-kanca ku. Kampung mugi wonten sekirangan kepripun jamane wonten jaman-jaman sekirangan tiang Indonesia yang dibutuhkan satu Pakistan India lembat tak akomo terpoten sing madep nanging sing madep witan pun boten ngetok akan tolong doroi wong Jawa. Sing go wong Pakistan lan India. Nah, uki simbal maos kitab-kitab iki temriko jelaske duduk ka utama anggeniro ngedeki rainiro mengetan lan mengungkot. Ya, tuwane Gusti, Gusti Allah. Ajeng panjenengan salat tegekan bagi atine boten seret. Uga wonten ing surat nggih nyerat cilaka tumrap sing padha salat amarga mboten mituhu ana ing dalem salat. Mah kok dalang Pak Jenderal. Eh Pak Warno. Terus niku cinta Mas Dosi. Kita tentremangan pikiran panjenengan. Baku ini pikiran dan teralat yang mengolong mahalus. Desi kau laku kabeh. Wedya marang aku. Mareko marang aku. Apa sing dadi penjaluanmu bakal tak mudaneni. Ojo wedya karo sopo-sopo wedya karo sing takir sopo-sopo. Nanging kuking kata pacik sulat mengulon pekama mergo tasih nyepeng kata budaya nek wong Jawa colali Jawa nah panjenengan wong Jawa lali Jawa iki lho Jawa to nanging nami Okay.